Ayo Mas Dwi, Pak Dwi, ayo monggo monggo. Pak Yuli, ayo derek mriki. Iyo. Ayo Mbak Nova, Mbak Lisa, aku diulang terus. Iyo. Bapak Yuli mboten derek mriki Bapak Yuli, ayo toh. Ayo ndang mrene. Ayo. Senenine aku lho seneni tenan. Nek ora gelem rasa dipaksa, Mas. Nggih, wong aku dikongkoni lho, Mbak. Jonggrang kowe pancen ayu yen aku nandang kasmaran wis padakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita
limang waktu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina wis sampurna yen berjamaah Anji pamundutanipun langen beksan Tayuban sampun katuran lir gumantos nggih bar Tayuban genten dangdutan campur sarine ngoten nggih ngene wae Bang mbok seneni terus aku nganti bingung pripun Gulu pedhot masuk Gulu pedhot